regeng swasana asih. Wah. Ho a ha e ho a ha e ho a. Lat dialah. Wah. Was. Maju ini palakan. Wujuding buto Yakso wah what loh weh panggah penak wah Putri Naga mas bro. Gojleng wah aku rapate apal alamate tak deloke mburi malah terak angin iki waduh. Matur sembah nuwun kadhi sanget dhumateng adi kula sing ganteng kula wau ingkang sampun ngaturaken seni tari napa Mas namine Buto King napa Buto Kreasi? Buto Kreasi Banyuwangen ingkang sampun aturaken dhumateng para kadang kula ingkang gandeng aturaken dhumateng para kadang kula ingkang ayu ingkang tesih nyawiji mugi tansah dados manah dhumateng panjenengan ingkang sampun rawuh